Tanda-tanda ngeten sedurunge napa niku gunung niku longsor kira-kira 2 bulan lah. Terus warga niku enten carane enten peringatan saking pemerintah daerah atau saking desa Pekasiran niku kan sementara kan pindah rumien ngeten. Tapi cara masyarakat Legetang niku nggih ngerespon, cuman kan masalahnya tengandhape gunung niku kan tanahipun luas ngeten, nek kinten-kinten nek gontor niku mboten teng dusun. Terus masyarakat Legetang niku bertahan teng dusunipun. Tapi ternyata apa? Longsor waktu bengi kan ya masyarakat ya mesti danang ngumah kabeh. Mulane dan apa nana termasuk jiwane kan ya ada meninggal kabeh. Ya paling sing uripe nang liat desa, kadang pas mertamu nang liat desa dadi kan selamat. Mati kabeh. Turaya senang lihat desa yang. Wes guntur wes terus pak pelurai terus gawe surat sebar macam-macam. Ana senang Kalongan, nang ini Bledo, nang Gentan, nang Beji, nang Bawang. Wes dicurati kon mrene kabeh. Ngregetang wes entek wes penang gunduran yang. Tutu peringatan kaya jeneng tanah longsor Dukuh Legetang tahun 55 kemian nanan pelang saya kini nanan dombro terusan pedikinya mendel. Nah tu gune digawe tahun ni kan? Gawe tahun nganu 57 tu gune ya gawe. Pemerintah jamur lokal. Senggawe pemerintah botol gawe tugu terus diselamati pak bupati merene kasih nangis nang kono dah selamatan terus nangis. Imutan jiwane kalau nggak kasih temen. Orang eling karo sing Gusti Allah pancen. Nana wong sholat, nana langgar di. Wonge anane senenge kerjane mangkat esok beli sore yang kono. Kur kerjane sung nganu jadi kono udah ngizim rene dah orang gelem kasih tambah pindu orang gelem. Dah gawe birbu gadewe dah gawe laren mau. Bukan kayak gunung yang bedong kali, banyune munggah orang maring desa sana saluran ane. Niku damel ruangan, niku pilih, niku napa? Anu gunung yang guntur niku bedong kali, lah jempol wonten saluran toza mereka buat tentang desa ujarin niku kata sini niku. Mabur niku. Malah wong lalu niku apa? Tuh niku niku lempati mawon, pantau tuh mantu mantu kiau niku geng, tuh geng mereka niku mantu kiau, temen. Malah pula gontor jam 11 pula mboten mireng kula ten mentang masjid niku jam 11 niku digugang pun jam 3 ditupat atos kula kakang kula madosi niku mboten kepanggih pang di teng masjid jam 3 niku kula mboten mireng gundure kula wonten dasa taun niku sengkeng gunduran niku tenggile teh niku seng caket-caket seng gedangane tiyang Pakisan sorenan sampun sampi dolain niku seng penang gunduran ngantos dasa taun niku mboten wonten seng nganu majuli mboten banten. Ono iseng-iseng kalih taun mawon sami wedhus terus niku. Pun jaman sing mbat jaman peteng mboten dalem wonten lampu nggih, dening wonten listrik. Angger sonten kumpul sami teng griya mawon lungane teng masjid.
Niku nang endong-endong mboten wonten, mboten wantun nang endong-endong sami wedhus ngantos 3 bulanan pun. Iki isme pelana gunturan sedurunge gunturan sing gedhe kan 3 hari sebelumnya guntur cilik-cilik. Nah, wong iki sudah antisipasi niatna nggo sing gunturan gedhe ki men bisa ketampung nang parit kuwi sing digawe. Tapi parite terus tanah ngelore ladang-ladang lore wotoh malah lemai mabur mung desa. Desane ilang. Tahun 57 bangun tugu tekan saiki nanah sing peduli maning seliyane pemerintah sing mau ni kuwi. Dadi dampake masyarakat petani-petani ling ladange nang lingkungan kuwe apa jenenge maculi sing bekas apa gunturan mien. Jadi wilayah tugu kan seharusnya apa ya amba ora gor semana tugu maune nang makam tapi saiki kan wis nang tengah-tengah ladang. Nah kayak bisa pemerintah saiki ngukur maning balik nama ning mien bahwa tugu kuwe iki seharusnya nang makam ora nang ladang wong. Jadi wilayah tugu utara lor kidul wetan kulon ki wis dipaculi. Di luase seharusnya kok ora semana. Luase luwih amba maning tapi saiki kan turah sithik tok. Tugu bes nang tengah nang ladange wong. Nabe dampak dari ora peduline pemerintah. Sekitar telung tahun iki is kerep nemu yeseng ana balung ana teko petani-petani saiki sing dah macul. Nek jamane mbae mungkin gen kandel kan urung katon tapi saiki lemah tipis. Nek macul ya akeh sing dah nemu. Urung suwe kan tahun mburi wong macul nemu kayak blumbang lele. Jare mbae kan pancen ben ana blumbang lele. Nah diwingi wong macul blumbange foto iki. Nang kedalaman sekitar 2 meter. Ini blumbange sekaton. Ya harapane warga kasiran khususnya ya para petani nang ketang ya kuwi pemerintah ki ngurip namaning sing seharusnya jadi hak peringatan tugu kayak ukur-ukur tanah sing saiki dipaculi wong dibalek nandur ya bisa ki tugune dirumati selai plang maning karo dipager maksudnya nek tugu ora dipager selai plang ya ilang maning kan sing plang maune sing peringatan maune wis ilang sih mergane ya tugu langsung temloki plang wis tinggal nana perawatan anak apa nah wong masyarakat ngene nek arep ngrumat apa wong itu ahli waris ya apa mungkin hak pemerintah pancen harapan kula datang masyarakat kasiran biyen menika ampun kelalen lah kalih lekta maksudnya terus teng mriko kan wonten kuburan tenten apa lah langsung saya di rumah terus wonten panduan saking pemerintah kangge minimal mager kesengaten supados tugu menika mboten kabiran kesengaten.